tamu-tamu pulang tuh ada amplop ngono. Batin gua tak colong nggo aku. Lha ngeneke aku karo Leman tok. Karo Mas Leman tok ngono lungguh nyetel wayang karo guyon. Enek amplop gletak loro aku. Lah aku yo matur, "Yai, ini apa amplope taruh anu ya, diinggahke ten slorokan atau dilaci." Jawaban Gus Dur apa? Biar di situ aja wong aku dicolong yo ora aruh kok. Kok ngerti karo batinku aku lho. Aku ya tuh ora nyolong aku yo ngono. Wah, aku yai lah. Oh,